prajurit siaga tumandang karya sampun siaga napa dereng sampun dadeke yo dadi yo soreng anggonmu gegladen ana ing papan kene aja gawe atiku gelo nanging soreng rono soreng pati ana ing palagan kene nuwun kawula nuwun dumateng para kadang Sutrisno Budaya menawon ing kanthi kalodhangan dalu punika AMP nyewanaken tarian kaprajuritan soreng jan madhok anggambaraken wonten ing Jipang Panolan Haryo penangsang kaasta dening Raka Mas Wajik Prasetyo Ronggo Mentaun kaasta dening Raka Adik Yulianto Kewo Pati kaasta dening kanca-kanca KMB sugeng amirsani ngantos dumugining paripurnaning dalu punika sinuwun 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 prajurit non sinuwun kene padha maju kene lho kene ora krasa tenan iki prajurit kok tenan iki sinuwun Ayo. Don sinuwun.
Banget ing panarimaku ing wektu dina iki iso bareng marang jeneng selirat. Loh. Lega rasaning atiku yen para siswa prajurit-prajurit. Soreng Rono, Soreng Pati. Nggih, Sinuwun. Maju kene Bentaro. Prap ning tanah Jawa. Teliti tenan para prajurit-prajurit mung ana ing palagan kene. Aji Titeni kabeh aja nganti kesisal ana ing kene.
Ronggo Beton pripun Darok iji wonten jauh jeneng sira ana pira cacahe prajurit ana ing Jipang Panolan nggih kula itunge wau mulai wektu dina iki ora enggal maju iji kakek dewa itu iki cetok mau eneng 312 yo cetok neh siji loro telu
rolas itu likur Napira ayo 1 rolas itu likur. nah, kamu itu lah suruh hitung-hitung kok ya kamu tuh gak bisa itu lah Mau pira mau ya aja hati kleru lho di sini. Napira mbak cacahe mbak aja ora cetha kowe iki jancah ra cetha. Ala diaturke Jeng Dipati. Punika Jeng Dipati punika kula hitung sing sak sisih kula hitung. Gitu. Tulikur 28 sapalikur 80 90 1 swidak 12 17 18 kene sisa kene anake 253 pundhul seringgit. Piro 253 pundhul seringgit. Wah, kok jajal sebelah apa? Jajah kurang ajar kiring aku nih. tahun Iji. ora keguyonan Punika kula aturaken pun kula aturaken. ana pira cacahe parat Aduh kok malah didugang niku aduh lah malah lihat nggon nganu isor kene nggon gandul-gandul sing tenan aduh lara mules Jeng Dipati saged mules. Lek itu duka di sebelah apa ini? Pripun Jeng Dipati panjenengan etan piyambak. yuk isih padha pepaanggen Oci.
Ronggo tahun ngadep ampun gedaget jeng dipati menika bocah plekate kang supaya ngadep ana ing ngarsaku kene plekate rene dine duit kok dine duit dine hadiah dine hadiah ya Mbak ya di balik gustimu kan nyepake borape kanggo gegladi para soreng-soreng ayo cepakake borape kanggo gegladi bocah soreng-soreng sedekah maju ayo maju Jangka pasti pati Haryo menang sang wong Satrio Pidaksa Turasing Kalendra Aji
marangkut ing banget panarima keng wektu dina iki jeneng sira padha paseban ana ing ngarsaku anggonmu kegladi olah reganing gegaman ing sawanci-wanci jeneng ingsun nimbali jeneng sira ora bakal suwani Siapa? Iji.